Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabiyyu te kanjeng nabi, nabi sinten mawon. An-nabiyyu te nabi ku aula iku luweh berhak. Luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin. Fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum al mukminin ilahi maring ma. Wada'at lan ngajak hum ing al mukminin apa anfusuhum awak dhewene al mukminun ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi, ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? A. Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mukminina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al mukminin. Wa ulul arhami utahe wong-wong sing di unsur rahim. Unsur rahim gen bener-bener rahim. Zawul qarabati tegese kang duweni pira-pira kerabat. Iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku aula luwih berhak biba'din lan sebagian sing liya fil irsi ing dalam babagan warisan. Fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah utawa ing dalam ketentuane Allah. Minal mukminina dibanding pira-pira mukmin wal muhajirin lan pira-pira wong muhajirin. Ai minal irsi tegese dibanding saking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah. Alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman lan hijrah ana iku awal al islami ana ing dalam awal-awal Islam. Bareng ngono fanusikha mengko den nasah apa al irsu bil iman. Illa antafalu. Lakin antafalu kecuali ento nglakoni sira kabeh ila auliyaikum. Maring wong-wong sing mbok senengi sira kabeh. Kowe berbuat ma'rufan ing barang apik. Misale biwasiatin kelawan wasiat. Nah iku fajaizun mongko iku oleh. Kana dzalika fil kitabi mastura. Kana ana apa dzalika mengkono-mengkono ketentuan. Nasul irsi tegese nasah warisan bil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah. Nasah dinasah bi irsi dawil arhami kelawan warisan sing faktor dawil arham. Fil kitabi ing dalam Quran utawa fil kitab ing dalam ketentuane Allah ana iku masturon iku wis den bukokno utawa den catet. Wa urida lan den kersakno bil kitab lan kitab fil maudi ing dalam panggonan loro apa Allahul mahfudullah mahfud. Wa Quran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun minan nabiyina sing pira-pira nabi mitsaqahum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane den tokno sapa para nabiyin min sulbi Adam saking sulbi Adam, iku wekase Nabi Adam, kadzarri kaya dene dzar, utahe dzarri jam'u dzarrah. Wajati dzarrah iku asgharu namli, iku misale maknane sithik cilike semut. Wa mingkalan den alap saking sira. Wa min Nuhin lan saking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim, wa Musa lan saking Musa wa Isa bin Maryam lan saking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu minta sama Allah komitmennya bi ayya'budu gambar arep nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa ulan aja-aja sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utahi nyebut nabi 5. Iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksude wa min Nuhin wa Ibrahim niku kan jenenge nabi. Jeneng khusus. Padahal tadi menanten kata-kata napa minan nabiyin, yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah masukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jenenge apa min atfil khos alal am.
Wa akhadna lan ngalap ingsun minhum sanging para nabi mitsakon ing perjanjian ghalidon kang berat, syadidan tegese berat. Bil wafa iklan nuhoni bima klan perkara halamalu kang padha nanggung sapa anbiya iku ing ma. Wa wa ta'al mitsak al ghalid iku al yaminu sumpah billahi kelawan atas nama Allah taala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa Allah taala al mitsak ing mitsak tujuane lias ala shodikin. Lias ala supaya takok sapa Allah as-shodikin. Maksudnya takok minta pertanggungjawaban as-shodikin ing pira-pira wong sing jujur ditakokno an sidqihim saking kejujurane shodikin. Fi tablighi risalati ing dalam menyampaikno risalah. Kena apa para rasul sing mesti bener kok ijek ditakoki mergo tabekitan. Krana bentas-bentasno ta krana nyalah-nyalahno. Para rasul kan ditakoki, kowe apa wis nyampaikno risalah? Kok nganti jekno wong kafir apa kowe ora nyampaikno risalah? Para rasul menjawab, "Sudah ya Allah." Tabkitan krana nyalahno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir sing ngingkari bihim lan rusul. Wa a'adda lan nyediakno sapa Allah taala lil kafirina kedhe pira-pira wong kafir ngafiri bihim ing para rusul Allah nyediakno adaban ing siksa aliman kang larakno. Mukliman tegese siksa sing larakno. Huwa tedawuh wa'adda lil kafirina adzaban alima iku atfun iku dina atofno ala akhotna ing atase lafat akhotna. Nggih mun kula terangaken nggih dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat niku napa maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam nu gadah anak namanya Abdullah bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane iku drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa semua panah yang mengarah ke Nabi niku didakengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah niku sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin, kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetep nafsu. Mentengno anak mergo sok ben anak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah samuni-munimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora radi anak sing rumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niku ngono tenan nggih ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara
sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu mazhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis to. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika pulpen ada uyohe sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis dah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi di apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ngeroi mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alah mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinane mani suci apa najis? Suci. Nah, lho ora mani itu najis. Keyakinanmu mani suci apa najis? Suci. Kang ulama sadunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kula nganti apal tak bir nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani nasirus sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang nak ra ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira-kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang kayak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci.
Karena andekan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mereka materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati badang najis. Wedhus suci. Nak mati badang najis. Itu fikih. Dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati badang maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulane wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini akan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci ta ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak orang didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah hafal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemene utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline ki keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Wong melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme tok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek ngasem ae mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung.
Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun dadi pahlawan pas nabi sepuh. Kowe ngem nabi gak ile dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksud iki bakas. Lah nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku ndek pangkat njaluk, sok ngekeki kok guri-guri ndek pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kayakno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek nggo gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben do gelem Islam to, Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin itu melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Mbok dino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti, kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Dadi misale mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tok mbokeki sing iku Islam anyaran mbokeki jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama al amilina wal auliya al muqarrabin wasyuhada wassolihin ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendapat. Tapi ilmu koyo kula ni wis langka padahal mesti bener. Orang mungkin bener kan, mungkin kalau mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda.
Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu udah gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya enggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina enggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih. Jong delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai iku nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan pun mau kayak tau kabeh pun sebenarnya. Jadi Nabi itu apa luar biasa. Kenapa dah? Masa ono jamane. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen untuk akeh, meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu enggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka enggak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita enggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran, bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting, wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahlu badrin, jangan kamu rayu. Melok perang kok jebul ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah
dunya. Dadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu untuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat lah, sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan? Ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mu sangon 2 juta, kula ya ora tersinggung wong barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk donya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku ulama apa? Iku dudu PHK ya ngono. Nek wis ulama ya wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulane Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asifa khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe, nek golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno para sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Nika atas laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala taron nam tu taron maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga. Dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud bolak-balik. Tarawih tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak tarawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imame yang diburu sampeyan. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Dadi sampeyan takok pangeran. Hak salat cepet ora tumanina. Imame Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari bawe takut, Imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisap. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nomor ora trawe takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di.
Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi iki. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo Gus, ojo. Pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedel engkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener, tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih ku teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi seneng terus tanah waro wajhu. Ta'anna hakit atu samsir. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ngono kok yo syafaat iku piye? Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyawaman ketok nyawaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar. Aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono. Wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barkhia model kilat ya. Nah kula ngoten yo ora tau iku piye karepe kiai piye. Tapi aja mbok kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya. Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang? 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Normal dolin.
terlalu. Makmum Nabi lho seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha salahe diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi salat. Oh iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman, misale sak Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bangku ya, aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lalar rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Balenina ya ora iso kudu harus isek, kudu bronto ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemene nak sok ben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksud ora irenge lho, maksude nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing aku. Mak aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok rono mester bareng. Oh, watu bareng. Iku wong hasud iku. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulane kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kula nak sujud seweneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan nekdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu, kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu kowe sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Nah, disebut wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh.
cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal meranu buah ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri bareng imame salam wis pruwencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklap, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan niku. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan.